fi yaumil qiyamah. Para sedaya mudah dahulu menika kawula mewakili Ustaz Maliki sebagai sahibul bait ngaturaken matur sembah nuwun rawuh panjenengan wabil khusus rawuhipun Kyai Haji Sabut Panotoprojo kaliyan Gus Ferry lan nyuwun agungipun samudra pangaksami menawi wonten pelaksanaan kegiatan menika wonten hal-hal ingkang kirang prayugi kiranya kaya wonten manah panjenengan lan mugi-mugi kelawan sebab waosan dikul gofilin lan siang wau khatmil Quran almarhumah Ibu Triningsih dipun trami sedaya amal saenipun lan dipun ngapunten sedaya kesalahanipun lan mugi-mugi kita sedaya ingkang hati wonten mriki angsal barokah waosan dikul gofilin waosan Al-Quran barokahipun saking Kyai Haji Hamim Jazuli lan barokahipun Mbah Mesir sehingga kita sedaya dipun takdiraken dados tiyang sae. Para sedaya saderengipun acara puncak nggih menika dawuh saking panjenenganipun Kyai Haji Sabut Panotoprojo ngamake doa zikir bilghafilin. Perlu kawula aturaken pertama ten Malang niki wonten kegiatan rutin nggih menika namine Majelis Istimaul Quran atau Majelis Seman Al-Quran jam 3 mantap kangge ten Malang Raya niku dipun laksanaken setiap dinten Ahad Kliwon. Insyaallah benjing tanggal sekawan. Niku tempatipun wonten desa sepanjang Kecamatan Gondang Legi. Niki keliling dari kecamatan-kecamatan. Menawi jenengan wonten wedal monggo nderek hadir. Insyaallah mangke kepanggih malih kalian panjenenganipun Romo Kyai Haji Sabut kalian Gus Ferry. Lan salajengipun kegiatan ini berjalan dari kecamatan-kecamatan setiap Ahad Kliwon. Sehingga mungkin yang dereng tadi Semerap mungkin bisa ke Semerap. Terus kegiatan rutin wonten makom Kediri iki sing biasa Ustaz Maliki dadakan di setiap malam Jumat Kliwon niku dikrul gofilin wonten makomipun Yaimi sekitar jam 11 tadi. Padahal niki wonten undang malih nggih. Dinten Selasa nggih menika semaan Saban insyaallah dipun laksanaken wonten dalemipun Yaimi monggo sami rawuh nggih semaan Al-Qur'an Saban dinten Selasa tanggal 6 April 2021 monggo sami rawuh insyaallah kali Ustaz Maliki menika. Lan kula aturaken matur sembah nuwun rawuh panjenengan niki nggih saking sedherek Lumajang dipimpin Kyai Anwar sampun rawuh mriki. Mugi-mugi keadaan kita sedaya dados amal sae kangge kita sedaya. Salajengipun monggo kita midhangetaken dawuh-dawuh saking panjenenganipun Kyai Haji Agus Sabut Panotoprojo. Wedal kawula sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala huluwi qada'ihi wa nurih. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin syafi'ina wa syafi'i ummati wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdari. Amma ba'du. Ingkang sangat kawula hormati Al-Mukarram Bapak Ustaz Muhammad Maliki, sekeluargi santri-santri saha masyarakat desa mriki, masyarakat Kabupaten Malang, lan ugi panjenengan-panjenengan para kiai saha hufadzil Quran, boten ketinggalan pengamat Ibul Hafilin, jamaah Ibul Hafilin, saha ketua pelaksana Janti Kumantaba Kabupaten Malang, Al-Mukarram Kiai Syihabuddin beserta pasukanipun,
bareng matur ingkang nembe panjenengan amalaken naminipun dipikawili. Mungkin kagem masyarakat niki sebagian besar pasti tidak begitu paham ingkang dipun pimpin kalian anak kula wau dipikawili. Kumpulan pikir, susunan pikir karya panjenenganipun Gusmi dipikawili artosipun pikir agar kita selalu ingat pada Allah. Ingkang sareng-sareng nabi panjenengan waos amalaken isinipun wonten istighfar 900, sholawat 300, wonten ayat kursi, wonten doa Rabbana atina fid dunya hasanah kaping 12, wonten apa malih nggih Fatihah hampir 150 kali ingkang dipun tujuaken kagem Rasulullah dan para wali-walinya. Wawasan ingkang sae sanget lajeng hasil karya orang yang bisa dipercaya asmanipun Gusmi ingkang sumari wonten ing Dusun Tambak, Kabupaten Kediri. Panjenenganipun Ustaz Muhammad Maliki, Mas Nanang Kosim Dampit menika istiqomah saben wulan tidak datang makan di mereka. Dalu niki panjenengan Bapak Muhammad Maliki kagungan hajat, kagungan nawa itu dikir ingkang nembe panjenengan amalkan kala wau dipun hadiahaken kagem istri tercintanya almarhumah Ibu Tiningsih ingkang setunggal kepangkat kabudut Allah. Sementara almarhumah merasakan perjalanannya sebagai anak manusia, sebagai makhluk Allah, sementara menjadi penghuni kubur wonten alam barzakh ngantos binyang dinten kiamat. Monggo sareng-sareng kita suwunaken dhateng Allah berkat doa panjenengan, berkah saking Tikul Khofilin saha karomahipun Gusmi pamilih Tikul Khofil almarhumah pinaringan mahfirah, pinaringan rahmat saking Allah, pinaringan kawelasan. Mugi-mugi almarhumah dipun bebasaken saking adab kubur, munduh kepenak, munduh nikmat ngantos binyang waling dinten kiamat. Lan mugi-mugi termasuk tiyang sepah kita sedaya, Bapak Ibu kita ingkang sampun kapundhut, ya Allah, mugi-mugi astu mereka pinaringan padang, pinaringan kajembaran saking Allah. Keraten nggih nyuwun sewu kados kula panjenengan lenggah wonten donya niki boten langsung turun dari langit, ananging lewat rahim ibu kita, lewat asuhan bapak kita, dan kita sebagai anak tidak akan pernah mampu membalas jasa-jasa orang tua kita. Lah manawi bapak ibu sampun kita kabudut, kemampuan kita namung ndongaaken Pak Ustadz nggih, namung ndongaaken saha tidak henti-hentinya mau Fatihah kagem mereka orang tua kita sepindah malih. Mugi-mugi tiyang sepah kita sedaya estu khususon Ibu Tiningsih Allah daftaraken dados penghuni surga lan mugi-mugi tanpa dihisab. Tanpa dihisab niku artosipun tanpa diadili, maksudipun tanpa diadili. Mugi-mugi Allah mijabahi. Nyuwun sewu kita sedaya menawi hormat acara ngeten iki, maksudipun
hormat tanggi konco utawi sederek meninggal dunia. Kita takziah, kita derek acara pemakaman 7 harinya, 40 harinya, 100 harinya, dan seterusnya. Tugas kita kejawi tungaaken ugi ingkang boten kalah pentingipun acara ngeten niku wajib renungan, maksudipun kita pun juga akan seperti itu. Niki yang paling sulit Pak Ustaz nggih. Kula wangsuli malih. Kita menawi hormat piyantun ingkang sampun kabudut utawi saat hormat pemakamanipun wajib dados renungan kita sedaya. Kita pun juga akan seperti itu. Kata ingkang dipun dawuhaken sahih sambil wala tajal dakirul maut. Sihatlah dirimu, bekerjalah kamu di dunia ini, sibuklah, beraktivitaslah, tapi ingat kematian pasti akan datang menghampiri dirimu. Pramila monggo kita niku kerana memang takdiripun mekaten Bapak Ustadz nggih, takdiripun sedaya makhlukipun Allah akan dimatikan. Monggo kita eksto fokus mempersiapkan diri dengan baik untuk menuju ke sana, bekal menuju ke sana dengan tidak meninggalkan kewajiban kita tentunya niki. Semisal nyambut damel, nafkahi keluarga, gadah griya, gadah motor, didik anak-anak dan lain sebagainya. Pramila mugi-mugi lelenggahan kita wonten ing acara ingkang sae, hormat piyantun ingkang sae, saha ingkang dipun waos sae niki mugi-mugi betul manfaat ingkang ageng, betul barokah ingkang ageng, lan mugi-mugi kita niki dipun takdir kalian Allah selamat wilujeng, salaman Allah wa biyakum min dzikri dunya wa dzikri yaumil qiyamah. Nyuwun sewu kakung panjenengan ingkang katakanlah taksih nembe sepindah menika mireng waosan dipun khofili. Panjenengan cermati boten namung maos istighfar kemawon, boten namung sholawat, boten namung donga robbana atina fid dunya hasanah, tapi ugi nyuwun sewu saged diwastani dipun khofili niku yang mendominasi adalah Fatihah ingkang dipun tujuaken kagem Rasulullah dan para wali-walinya. Wilayah saking Syabakudin Al-Jilani, Arabiyah Adawiyah, wonten Syekh Ahmad Baidowi, Syekh Bahaudin An-Naqsabandi, wonten Syekh Jalaluddin Arumi, dan lain sebagainya. Menawi wonten ingkang taklet nyuwun pirsa, napa tujuanipun? Matihai para wali ini tujuanipun napa? Kula jelasaken nggih. Pertama, kita ini menawi badhe ngadepi bulan Ramadan ngeten iki. Tidak malih kita kan kedugan bulan Ramadan. Kawula pribadi menawi badhe ngadepi bulan Ramadan itu ingkang kula pikir napa? Ngemuti dosa-dosa ingkang kathah sanget Pak Ustaz. Dipun kalkulasi mulai Ramadan tahun kepengker ngantos Ramadan sing paling dugi. Kan badhe dugi niki. Coba kita kalkulasi. Pastilah kathah dosa katimbang amaliyah ingkang kita lampahi. Mungkin hanya orang-orang yang sombong dan takabur saja yang merasa dirinya itu banyak amaliyah, orang yang sombong saja. Ngemuti dosa sing kata banyak kesalahan di dunia ini. Sebab jauh deh, keimanan kita sedaya boten saged sehebat Kanjeng Nabi. Tingkat ketakwaan kita boten saged setinggi para wali. Sholat kita 5 waktu boten saged sehusuk Sayyidina Ali.
Betul sakit Pak Ustaz. Kita kan manusia biasa yang mudah terperdaya oleh nafsu dan gangguan seitonia. Itulah manusia. Om dipun gambaraken bilih Allah dengan makhluk naminipun malaikat yang memang ditakdir untuk selalu berbuat benar. Itulah malaikat. Mboten nate salah malaikat niku. Takdiripun selalu berbuat benar. Tajan taat datang Allah. Itulah malaikat. Mboten nate berbuat salah, mboten nate keliru. Lah, enten malih makhluk yang telah berbuat salah namanya syaitonia. Memang dipun takdir mboten nate berbuat benar. Nikulah syaitonia. Lah, kita itu manusia. Manusia itu perpaduan antara malaikat dan setan. Kadang-kadang berbuat benar, kadang-kadang berbuat salah. Tetapi kados nyuwun sewu mawon Nabi Adam sepanjang hidupnya berbuat kesalahan itu cuma satu kali saja. Ketika di dalam surga melanggar aturan Allah, makan buah dia cuma satu kali ini saja. Ingkang akhirnya dipun usir dari surga turun ke bumi ini lajeng lahiraken kita sedaya niki. Nah, kesalahan cuma satu kali saja, tetapi Nabi Adam sepanjang hidupnya sampai matinya saben dinten nyuwun ngapura dhateng Allah dengan doanya, Rabbana dolamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Pada cuma satu kali saja Pak Ustaz. Lah kula panjenengan berapa juta kesalahan, dosa-dosa yang hanya Allah yang tahu. Kula wangsuli malih, kita mami kata jujur tidak munafik sejak kita lahir sampai malam ini. Berapa banyak dosa kesalahan yang kita lakukan yang istri, suami, tetangga, teman tidak tahu. Hanya Allah yang tahu, padahal Allah kan maha perekam, maha melihat, dan Allah maha membalas. Maksudipun monggo kita renungaken estu salat dereng saged khusyuk. Saben dinten namung repot urusan keduniaan kemawon. Badhe tilem tangi tilem, tidak lepas dari dolanan HP. Tiap waktu yang terpikir hanya saya nanti makan apa, besok saya jalan-jalan kemana. Terus kalau tidak mendapat hidayah dari Allah, dia akan seperti itu sampai matinya. Lalu apa yang kita andalkan kelak? Bapak Ustadz, apa yang kita andalkan kalau kita sudah menjadi penghuni kubur dan di akhirat nanti? Dan ini pasti terjadi. Masya Allah. Kusmi sang wali min awliyaillah, paling jalan pintas, dekatilah orang yang dekat dengan Allah. Ini kita Pak Ustaz. Karena apa? Kita sendiri keranten dosa dan kesalahan sing kathah niki kok kraosipun napa nggih terlalu jauh. Kalau kita itu katakanlah ingin dekat langsung dengan Allah, dekatilah orang yang dekat dengan Allah. Nah, kita itu para walinya ingkang penyembah tidak dipun ghafiri kalau wau. Lah, maksudipun milai saking Pak Ustadz Muhammad Maliki, Mas Nanan, dan konco-konco saking Kabupaten Malang, istiqomah derek Gusmi ngamalah dindul konfilik kejawi pados barokah ngalap barokah enten malih ing paling inti. Mereka itu berharap para wali ingkang panjenengan Fatihai ini khususon Gusmi akan menjadi penolong kita di akhirat nanti. Niki Pak Ustaz. Pramila garwanipun Pak Ustadz Muhammad Maliki niki nalika tadi juga pun istiqomah sowan Gusmi datang ke diri, datang matur ke Gusmi istiqomah tamal ketibul konflik niki estu. Kalau yakin Pak Ustadz garwa panjenengan dipun angkeni
dados santrinipun Gusmi. Sebab ngeten lho nggih. Lek jenengan nyuwun perjelas, logikane kados pundi Kiai? Logikane para wali saged nulungi menungso niku kados pundi? Nyuwun sewu nggih. Nalika panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun timbali Allah perjalanan Mi'raj, di sana beliau ditampakkan penghuni surga dan neraka. Lajeng buah yang terpenting adalah sholat 5 waktu. Enten malih. Di sana Allah menampakkan 2 roh wali yang saat itu belum lahir. Ngoten Pak Ustaz. Sinten niku? Syekh Abdul Qadir Al-Jailani dan Syekh Imam Ghazali. Kalau sematan dereng lahir 2 wali ini ditampakkan di depan Rasulullah sareng dawuhe Muhammad, kelak sepeninggal kamu aku akan menciptakan para wali-waliku, contoh 2 orang ini. Dan akhirnya 2 wali ini anak putune ngelahiraken para wali, termasuk semisal Sunan Wali Songo, ngoten niku Mbah Holil Bangkalan, Ki Hamid Pasuruan, Gus Dur ngantos Gusmi. Lah, Kanjeng Nabi dawuh, kelak para wali-wali ikan kula sebab kala wali, ketika mereka itu akan memasuki pintu surga, Allah mutus berhenti dulu. Semisal, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Sunan Ampel, Gusmi, berhentilah dulu. Ajaklah semua santri-santrimu untuk masuk ke dalam surgaku dan aku mengizinkannya. Nih, mungkin termasuk kita sedaya niki. Nah, nyuwun sewu, asih kula aturaken. Bilih Gusmi niku sanes wali wah akal-akalan. Mbah Yai Shihabuddin, Gusmi, Kiai Hamid Pasuruan, Gus Dur, Mbah Holil Bangkalan, Mbah Hamid Magelang, Mbah Dalhar pundi niku Watu Congol, Sunan Wali Songo niku sanes wali-wali akal-akalan hanya pinten YouTube sanes wonten niku. Tapi wali sing estu wali. Karena wali itu Allah akan semakin menampakkan ketika sang wali setelah mati. Ngoten. Padahal jenengan amati wali-wali niki setelah sido dia tambah keramat. Tondo-tondo walian. Lah, mugi-mugi acara dalu niki ingkang dipun undur Pak Ustadz Muhammad Mali niki berkahi kagem warga masyarakat desa niki. Kejawi kagem tangga mana penentram hati, penyejuk hati, berkahi dateng rumah tangga kita sedaya. Mugi-mugi paringan sakinah mawaddah warahmah. Mugi-mugi berkah saking dikul hadirin niki. Allah paling kemudahan di dalam kita mencari nafkah ekonomi, dipun paringi keberhasilan sedaya. Lajeng Allah paling kemudahan di dalam kita mendidik anak-anak kita sedaya, dipun paringi sholihan sholihah, dipun paringi sukses dunia dan akhiratipun. Nyuwun sewu, kalau disempat hati sungkan dan isim Pak Ustadz di pianu tak menengkakai ingkang damel masker namung kula kemawon. Wau memang sengaja kula lepas di samping kula isin supados warga desa panjenengan ngertos bilih, Pak Yai ini ganteng. Nyuwun sewu Pak Ustadz ini. Kaula niku kan keliling Indonesia, kepanggih sedaya pengamat di Gunung ini. Kota Budi Pangeran kalau di kota amati. Nyuwun sewu Kiai. Sejatosipun dunya niku enten napa? Terus ini maksudipun Pak. Kok menungso sak dunya serentak ndamel masker. Kula sendiri putang keting enten iki. Kula jawab. Ngeten Pak.
memang antawis tahun 2007 Gusmi memang sampun jauh datang Gus Dur kalau semanten pilih kalau sepeninggal saya Gus tahun 2000 ke atas Allah itu badhe damel lakon sing panowane teng donya niki. Lakon sing aneh-aneh. Ternyata leres. Masya Allah. Menungso serentak sak donya damel masker sedoyo. Lah, kok kadang-kadang ngatur kula guyok nih. Kula niku datang Jakarta, datang Lampung, kula datang Palembang. Di selama masa Covid niki kalau punya datang masjid, datang makom, datang mall, datang warung, datang toko. Lupa, terus namanya Covid itu betul panggil. Kan tolek di betul nenten, tentu dia betul nenten. Tapi kenapa semua orang ketakutan? Nyuwun sewu. Ingkang jelas nih, ingkang jelas. Sedaya lakon teng donya niki atas kehendak Allah. Lakon napa kemawon? Baik niku bentuk nikmat, anugerah utawi musibah itu semua dari Allah. Ini kan jelas kula simpulaken katingan kula tahun pertama kula. Saking kathah dosa menungso niki lho nggih. Allah dedahaken kemarahannya. Niki medeni sangat. Kalau kula kan asring matur wonten ing daerah Kabupaten Malang iki. Seandainya Allah berkehendak dalam hitungan detik satu malam saja Pulau Jawa sangat tenggelam. Tapi lo napa nggih ya Allah namung kemutan dawuhipun Allah ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Jalan terbaik adalah wangsul dhateng pangeran ngakhiri sedaya bentuk keburukan, sedaya maksiat, memperbaiki akhlak, memperbaiki ibadah niki ngantos sedaya niki panjenengan husnul khotimah. Mbak Milo kan nyuwun sewu menawi kula kepareng matur niki ajeng sanget kalau aturaken monggo panjenengan cermati kita yang ditakdir oleh Allah menjadi manusia. Panjenengan cermati di tengah-tengah kesibukan kita teng donya niki aktivitas dan lain sebagainya. Dewi kepenake urip teng donya teng pundi? Mboten enten. Mboten mangkene ya Allah. Bahkan menawi kita semisal lebih dalam lagi tingkatan bahagia dan sedih lebih banyak sedihnya Pak Ustaz. Jadi seperti itu jauh kita sejak lahir, masa kecil, masa anak-anak, dewasa menikah, sibuk nyambut damel, punya anak, punya tugas membesarkan anak, mendidik, dan kita semakin tua dan mati. Coba kita, PKI dan budi. Padahal Allah itu sudah menyiapkan dua tempat, dua negeri di akhirat sana, namanya surga dan neraka. Dan kita tidak akan pernah tahu kita akan menjadi penghuni mana di atas dua tempat ini. Apabila jujur kaulah memang kadang-kadang kurang setuju menawi pengajian Pak Kiai ini, Pak Ustadz lebih banyak guyon. Kalau betul setuju Pak Ustadz, onamipun maudatul hasanah, pitutur ingkang sae. Makanya guyon tak apa yang diperolehnya? Kalau nyun sewu di tengah-tengah kita sebagai manusia ini, coba jujur kemauan. Perjalanan kita tasik panjang sangat nih Bapak Ibu nih. Perjalanan kita tasik panjang sangat. Coba percaya kakek nenek kita, bapak ibu kita yang sebagian besar sudah meninggal dunia. Dan kita pun juga akan menuju mereka. Terus nanti dumugi anak putu, nanti kita kiamat. Masya Allah. Mugi-mugi musola menika di bawah asuhan niki Bapak Ustaz Muhammad Maliki niki langkung kathah
piantun ingkang sujud berjamaah. Mugi-mugi musala menika menjadi rumah Allah, tempat piantun daerah mriki, desa mriki dzikir dhateng Allah, remen deres Quran, khususipun mugi-mugi istiqomah di dalam sujud 5 waktu berjamaah. Kalau betul bermoto kata-kata ingkang jelas sepidah malih. Bapak Ustadz Muhammad Maliki sebulan sekali pados barokah sowan Gusmi datang ke Kediri, datang makom Gusmi rombongan. Punten manfaatnya kata sana. Oh nyun sewu, oh dalam maknanan. Bolo kalau saking dampit, pulau cermati. Dalemi pasang foto Gusmi. Loh niki, oh niki betul sepele Pak Ustadz. Dan kalau atur ini, griya utawi dalem pasang fotone waliullah. Niki waliullah kekasih pangeran lho nggih. Sedangkan Allah yang menciptakan alam semesta ini. Lah, kula niki yakini sanget. Nggih, Pak Ustaz nggih bilih pasang fotone waliullah khususan Gusmi. Itu seolah-olah Gusmi ada di situ. Kula pecah terus. Wong kula kemutan nalika Ki Hamid Pasuruan Sido tahun 18 kali wonten salah setunggalipun tiyang niku tanrek dhateng Mbah Kyai Muhammad Bashir Mundir Kota Kediri. Niki waliullah bolone Gusmi. Tanrek Mbah Kyai napa leres bilih dinten niki ya Hamid Pasuruan Sido. Jawabane Mbah Kyai Mundir, ya Hamid ki kekasih pangeran. Wali gak iso mati. Wali ini hanya pindah panggonan saja. Ngoten niku. Waliullah itu rohnya oleh Allah dibebaskan sampai dina kiamat. Terus kula mangsuli malih. Seorang wali ketika meninggal dunia itu hanya pindah tempat saja. Rohnya Allah bebaskan sampai dina kiamat. Lah yo sewu pandangan nggih. Iki nanti kula aturaken wonten semaan Quran saben minggu wonten malam. Sepatus panjenengan mantep pasang fotone wali niku mboten asal sembarang foto. Ngeten. Antawis tahun 90 Gusmi tasih jugen niki. Wonten piantun saking Jakarta niku kalau semanten kan pasang fotone Gusmi wonten griyane. Lah piyambake niku berniat dateng Surabaya sakpun badhe sowan Gusmi. Wekdal badhe pindah dateng bandara iseng-iseng si tiyang niki kan lewati fotone Gusmi. Iseng-iseng niku ngomong ngenten, iseng-iseng teng ngarepe fotone Gus. Saya mau ke Surabaya, saya mau sowan panjenengan. Terus budal datang ke Surabaya. Pamit Gusmi. Salaman lho. Si tiyang Jakarta dereng matur napa-napa niku lho nggih. Gusmi dawuh napa? Foto kok diajak ngomong ya ngoten. Kok wae niki lho nggih. Niki estu pramila pasang fotone wali niku bener. Ya Allah, wong malaikat ajungkan kalih para wali. Dadi dipun kisahaken wali-wali pun sedo iki. Malaikat nangeti mantra buka niku lho sungkan. Sedaya jin makhluk halus gendruwo akhir kalih para wali. Itu kejadian zaman campur kutip al-jelek ini. Pramen kados panangan fotone pasang fotone Gusmi niku bener. Saged diwastani daleme dipun tenggani kekasih pangeran. Pramila sepindah malih mugi-mugi acara ing dalu niki warga masyarakat desa mriki tertarik berminat kumpul-kumpul Mbah Muhammad Maliki niki rombongan dateng makam Gusmi ngamalaken dipun Covid. Lah semisal makaten niki terakhir nggih. Semisal meniwataken tanglet lah nyuwun sewu Gus. Kalau memang jalan terbaik menuju Tuhan itu ada mendekati para walinya, khususnya Gusmi. Kenapa banyak masyarakat Muslim khususnya di Kabupaten Malang yang tidak tertarik, yang tidak berminat? Jawaban kaula, masalah buka manah remen lan mahabbah dan kekasih pangeran itu memang hak mutlak kersane pangeran. Paling hidayah utawi boten ngoten maknana. Pramila nggih berbahagialah panjenengan yang ditakdir oleh kados Mbah Kyai Muhammad Maliki niki remen dateng Gusmi, cinta dateng para wali-walinya. Lah niki
acara ini mugi-mugi sekatu dados tolak balak desa mriki mugi-mugi dipun paringi aman ila yaumil kiamah. Jangan benar perlu khawatir. Wah, kalau pemerintah mboten pareng bergerumbul jarak 1 meter, piye boleh kena covid ya, mepet-mepet. Jangan benar perlu khawatir. Jenengan kedah tinggi tauhidnya, sehat sakit itu karena Allah. Justru acara seperti ini mengumandangkan asma Allah, mengagungkan asma Allah dengan asmaul husnanya dan lain-lain ini justru dados tangga sedaya dipun paringi sehat, diparingi panjang umur, sedaya mugi-mugi dipun paringi selamat dunia wa akhiratan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anbiya mursalin wa ulil asmi al-hamsi min rusul wa jamidil malaki al-muqarrabin. Al-Fatihah. Salatil awliya al-mutaqaddimin wa man dzakarna asma'ahu fi fatihatina wa man dzukira fi dzikri hawdil. Al-Fatihah. Syekhina wa murabbi rahina Kiai Hamid Jazuli Kusmi wa jaujatihi Bunyaimi fi Tambak Kediri rahimahullah. Al-Fatihah. Sesepuh-sesepuh buat solihin fi hadi daerah khususan Mbah Said fi Ketapang, Mbah Khalil Dilem Kepanjen, Mbah Abdul Sakar, Mbah Ali Robini, Mbah Abdul Qori Gunjang Legi, Mbah Ilaha tadi Mbah Patuk Songgoriti, Kiai Anwar Nurlawang, Gus Nur Salim, Kiai Mujahid, Mbah khususan Mbah Tohir Bukuk Singosari rahimahullah. Al-Fatihah. Tiang sepah kita sedaya ingkang sampun seda, sampun kapundhut, sampun sowan wonten ngarsanipun Allah rahimahullah. Al-Fatihah. Khususan Mbah Mesir fi Semarang Dunenan Tergalek wa man kubira fi awalaihi rahimahullah. Al-Fatihah. Wa khususan Mbah Rahmat rahimahullah. Al-Fatihah. Ibu Triningsih rahimahullah. Al-Fatihah. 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 A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma baligh wa ausil. Syalaba dzikrul hausil ila hadrati Ibu Triningsih. Ya Allah, barikatan mubarakah, kasiratal barokah. Ya Allah, nyuwun mahfirah, nyuwun rahmat, nyuwun kawelasan saking panjenengan, nyuwun ridho saking panjenengan. Ya Allah, khususon kagem Ibu Triningsih. Ya Allah, panjenengan paringi padang di dalam kuburnya, panjenengan paringi kajumbaran di dalam kuburnya, panjenengan bebasaken saking adab ngantos banyak dinten kiamat. Ya Allah, alamat bunga panjenengan daftar dados penghuni surga, derek kusmi kempal kusmi wonten ing swarga panjenengan. Ya Rabbal Ijati, ya Allah, atisna bi mautatil ula wal miladati tsaniyah wa ahdina bil hayatil baqiyah fi hadhihi dunyal faniyah. Ya Allah, nyuwun dateng panjenengan, ampunilah dosa-dosa kami, kezaliman kami, maksiat kami, kesalahan kami, kekhilafan kami, kezaliman kami, ketidakmampuan kami, keterbatasan kami.
Ya Allah, ampunilah dosa-dosa orang tua kami. Ya Sahibal Asmaul Husna, nyuwun datang panjenengan. Ya Allah, kami ini masyarakat Kabupaten Malang, masyarakat desa mriki, khususnya Bapak Muhammad Maliki, ya Allah, sekeluarga nasib ingkang sae, nasib ingkang sae, ya Allah, bahagia fid dunya, bahagia fil akhirah, bejo fid dunya, bejo fil akhirah, wa salli wa biyahu min daiki dunya wa daiki yaumil qiyamah fil alamina innaka hamidum majid. Al-Fatihah. Ya.